nalika swanten ginantosing carita ing taman Ngalengka menika inggih Sang Raden Harya Jambumangli Hanengga ratu ingkang mupu sayembaraning praja sigra kekidang kadya gumriji ing tirta kencana. Togok bilung Srumawayo Sang Yaksendra Kararupa mangeses kadi anggen pansempal kaprapal selo kaplesat sarta lumayu mangungsi kagyat kagodha kan jaga bumi ladalah kok kae rame-rame kayak opo kok
Ngena ratu-ratu sing badhe sayembara kok dadak takon bareng nyapa. Ayo. Yen ngono tegese aku wis menang Gok. Sayembara perang kang tak andani jroning blabar kawat janget cinencang. Iki cetha wis ora ana klebate ratu. Aku iki menang Gok, menang. Mbok sabar sithik. Ngopo to? Inggih menang ya menang. Ning ya sabar yen. Jan-jane sampean ki arep nyapa kesusu. Kowe wis tak critani Gok. Kon ku nganake sayembara iki aku gandrung karo Sukesi Gok. Ngaten nggih, Den. Dewi Sukesi menika ajeng ayu kaya ngapa nika putranipun Kenraka. Anake Prabu Sumali. Dadi menika pulunan paduka nggih ponakan. Awong ponakane dhewe kok arep dipeki karepe piye? Ya ora peduli Gok. Nek tak sawang-sawang suwe-suwe wiwit pucuk rambut nganti delamaan sikil kok kaya ora ana gethek singgol. Pantes nek karo aku dedeke pantes Kok. Pantes ning nika ora ponakan paduka. Ya ora lho. Heeh. Nek kowe piye lho? Menurutmu piye jane? Ah ya wis aku ya wis rak apa. Wong gur ponakan wae kok ngundamono iki karepe piye. Oh, kae rungokno mbiluk. Bener apa ora lho? Gak ngasu. Wong ki aja ngono lho. Wis dibombong-bombongi kok malah didunke karepe piye. Wis ra apa-apa ngeyel wae kok. Kok pripun? Kae ratune isih pira? 3 ngene. Yen ngono ayo padha dicedhaki wae. Yo. Ayo Long. Yo.
Grobol kang tumingal perang campo samya ngetali ler nate tulet bengkota lanang neh jane ngopo lho ket mau gremeng kowe rumangsaku mlaku rono rene kok ketemune kok wong lanang wae niki sinten tepungke wae aranku Prabu Kalwira yo kae sing mburi cangkeme ombo kae sapa tepangaken nami kula Belung nami kula Togok sing mburi kae cilik plendak-plendik matane perak-perak sapa kae Lung apa takoni kae wah lanang kok nami kula Raden Haryo Bilung raimu Raden padake nggih Prabu Kalwira piye sampeyan sampun krungu pupu sayembara menika kedah ngawonaken kula ya wis tak anteping tekadku mara gage maju aja tida anggenmu ngadepi Prabu Kalwira ora minggat saka pangarep aku tubruk dong banteng ngolong yo mati awas yo mati awas lo wah parat wah boyo wah
ya kowe. Tiba. Oh. Oh. Pak. Oh. Wah. Oh. As. Wah. Oh. Waduh. Mati aku. Oh. Jambu Mangli, Maduka. Jambu Mangli. Mandek kondisi. Ojo kok teruske. Parat. Karepmu ki apa? Kaya lanang-lanang dhewe kowe. Sing ngarep matu ki aku dudu dapurmu kuwi. Yen pamer kadegdayan ngono kuwi kaya wis peng-pengan ngono piye? Inggih. Koko Prabu Sumali. Kula ngertos paduka Kengraka ing Ngalengka sampun klentu ing pendakwi. Kula ngawontenaken sayembara namung badhe ngluhuraken asma paduka. Duh, Koko Prabu. Ngluhurake dengkelmu kuwi. Ngerti yo,
aku ora sudi duwe mantu wong sing kulina jotosan. Umpama mengko ana ratu sing iso ngasorake kowe padha wae mengko aku oleh mantu wong sing kulina jotosan. Inggih. Nanging ngantos sakniki dereng wonten setunggal kemawon Nalendra ingkang saged ngasoraken kula Koko Prabu. Tegesipun Jambu Mangli tasih ungguling yuda. Yen kowe isih unggul kowe arep ngopo? Ngerti ya, Jambu Mangli? Ana ingkang luwih wigati lan luwih utama tinimbang Sayembara. Sayembara sing mbok anake kuwi mau. Kowe kuwi satriya ya senopati. Nanging rina wengi kowe mung gawe geger. Nayaka kuwi kudu bisa mujudake katentreman. Ngayomi wong ringkih. Wong digdaya kuwi ora pamer nanging buktekno nganggo lelabuhan. Patrapmu kang kaya mangkono kuwi ora ngluhurake negara nanging ngrubuhake negara. Ngerti ya Jambu Mangli? Parat. Waduh, sanget bingahing raos kula. Manah kula, Kakang, jengandika rawuh wonten ing praja Ngalengka. Kula ngaturaken pasegahan panakrami ya Kakang.
Yai Prabu. Ya suka marwata, ya sukaning tiasing pun kakang. Andeder penyu tanpa upama. Tiba sepadha-padha ya Yai. Salenggahing pun kakang panemban bingahing raos kula. Manah kula mergi sampun sawetawis lami boten pepanggihan. Dahat kapanging raos kula kakang. Iya Yai. Sami kewala kalian kakang. Andeder benduh Yai. Kados pundi kawontenanipun negari Lokapala kakang? Kabeh tinemu rahayu Basuki Niskolotan ana sakara-kara ya Yai Prabu. Sirnak nurasa prangrasa kang ora kapenak ayon namat sinawadan daya dinayan saiktinipun kakang prapta. Iki bakal ngudari gembolaning rasa Yai. Waduh ya kakang panemban inggih kula nedya ngangklongaken jangga ngangklongaken karna kakang. Yai Prabu ora ketang gedhe rasa tresna sudarma miyang anake netepi darmane wong tuwa kudu nuruti penangising anak. Anedya wara kang kasebar pawarta kanggo rata lamun ta titi mangsa iki Nini Dewi Sukesi akarya sayembara sayektine waleh-waleh apa praptanipun kakang nedya bun nesuk anjejawah sonten lire nedya nglamar atmajanipun Nini Dewi Sukesi Yai. Duh kakang inggih kakang boten dados punapa. Sarbun ben krama dening anak kula nang kaki Prabu Danawati. Yai Prabu ana lilane penggalih dene samubarang ingkang kinarya Pasanggiri Patembaya apa dene punggane Nini Dewi Sukesi yaiku Wedaring Aji Sastra Jendra Ayuningrat Pangruwating Diyu. Ya dadi sarana pangruwatan saikti pun kakang ingkang bakal nyarirani mula jana rasa tidha tumuli ayuh praptanipun kakang iki aja ditambuh ya Yai. Ayo Yai tataneng rasamu ya Yai. Sumali. Caca montap lergi netap tuko yaya sindipi caca bang mawi ngawengis latalah Bekawan Nusrawa kowe aja ngutut tuju tekamu ndak ulatake rekake kowe arep bludus njujuk mburi kowe. Anggepmu apa? Mokal yen ora krungu sayembara blabar kawat janet cinencang. Anggepmu apa? Mokal yen ora krungu kowe. Blabar
canget cinentang kuwi sayembarani Jambu Mangli. Yen mengkono adep ana Jambu Mangli, metu njaba. Metu njaba kowe wis rawa. Kakang, sare. Duh, Kakang Panembahan. Mila kula candhet sampun ngantos paduka tumandang. Kula ngertos menika namung saking pokalipun rayi kula Jambu Mangli. Menawi jengandika Kakang rumagang supinten bangganipun rayi kula pun Jambu Mangli, Kakang. Wis ora apa-apa, Yai. Badhe kula turutipun kepinginanipun Jambu Mangli. Waduh, ngantos-antos ya, Kang. Jambu Mangli. Wah. Wis rawa. Kowe aja gugu karepmu dhewe iki. Kowe aja sak penakmu dhewe. Yen kowe arep mboyong Sukesi iki Jambu Mangli langkah luwih dhisik. Jambu Mangli. Piye? Yen mangkono sing panjalukmu bakal tak turuti rasamu. Anggonmu pengen bakal tak rampungi kang dadi sediamu. Arat. Oh. Wah.
Go! Ah! Ah! Ha ha ha! Hey! Ha ha! Hey! Wah, aduh. Wah. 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 Ah. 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 Ayo maju. Loh ya. Ah, ayo. Oh. Ah. Oh. Ah. Oh, hey. Wah! Ah! Wah! Wis rawa. Rungokno iki. Besok yen wis teko titi mangsa. Anakmu mati kembar kaya aku iki. Wah. Ah. Ah. Wah.
Duh, Kakang. Kakang Panembahan. Kados gelo salebeting manah. Oh, Kakang. Nuwun pangapunten. Pejahipun Jambu Mangli boten dadosaken sebab menapa jer nyatanipun Jambu Mangli menika ingkang damel kisruh wonten ing nagari Ngalengka, Kakang. Waduh, iya Yai. Sepira luputing pun Kakang. Kakang minta pangaksama. Sejatinipun Kakang ora bakal negakake hariya Jambu Mangli. Mung wae krana saka mogane anggone kumulancang wani nantang parandenipun Kakang dikira pandhita kang wis mungkur saka kadonyan ora wani ngadepi bondo yuda, Yai. Inggih, Kakang, nggih. Sampun to, Kakang. Sampun reh ing nyatanipun paduka sampun sampurna. Sampurnakaken jasadipun Rai kula Jambu Mangli kula ngaturaken gunging panuwun. Mugi-mugi Rai kula pun Jambu Mangli saged panggihing kasuwargan jati, Kakang. Waduh. Inggih. Mapan menika ingkang dipun ajeng-ajeng pun Kakang. Monggo sawetahipun kula aturi manjing wonten ing sanggar panggatan anggone panjenengan medhari werana gaib, Kakang. Iya, Yai. Monggo kula dherekaken.
kula ngaturaken sembah pangabakti mugi konjuk sadhap patukawa Premban. Iya, tak tampa Sukesi. Gawe gedene rasa ora liwat pangestunipun Siwa handeder benyu mula gage tampanana ya Sukesi. Inggih kula tampi kula samraken ing pamidangan lumeber ing pangakon dadya jimat paripewa Premban. Selak kepengin lan kumacelu daya-daya kepengin wedare Aji Sastra Jendra sampun ngantos wigih ringa-ringa tumunten paringa dawuh Premban. Iya, wong ayu sadurunge Siwa ambabar wedare Aji Sastra Jendra luwih dhisik sira bakal sun blabari sing baku iku sastra kuwi wedharing kawruh lan kaweruh nggon sastra kuwi wis diwujudake ana ing tulisan. Apa durung kuwi gumantung laku sejarahing wong urip anut sejarah lakune menungsa ana ing donya iki. Yen manungsane wis weruh akara tulis mesti kawruh mau ana ing sastra diwujudake tulisan. Ning gandeng manungsane durung ngerti aksara utawa durung weruh tulis gunem utawa wacana, mula kang sangka kuwi resik ana jiwa lan ragamu luwih dhisik manembaha kanthi tekun ideping panembah marang palwata walhu diya kang murba jagat saisine iki supaya dimen padha wening atine. Ngestakaken dawuh Premban, sumangga kula dherekaken pinurwa purwaning angga samadi maladi hening kabeh muhung manunggaling paca sasana yaiku hambek limang perangan ya kuwi geni banyu angin miwah swasana ingkang agal manjing dadi wadak dening ingkang ngalus manjining dadi kemayan sayektine bumi wadahing urip geni saranane urip banyu dayane urip angin wujuding urip wondene miwah swasana kuwi kang sanggupi Sukesi supadining tias datan pangling lukitane kang sastra cetha kang mangka darasane berbudi cukup anyukupi sapati uripe ana ing donya parampita janjinipun saekti datan kewaran den ira mreh mrasta kulastra pinusti estining kena ingkang saekti wong sing bisa nyukupi anggone urip iki urip ana ing donya lan besok yen wis mati tegese budi dayaning urip teka mati mula diarani sastra cetha tegese tulisan sing nyata tulisan ingkang muni dhewe tanpa diwaca ya kuwi blegere manungsa urip iki ning wong sing nganggoni sifat-sifat kamanungsan ya kuwi sing watake asih marang pepadane tulung tanpa pamrih ngayomi sesamaning urip tanpa melek apa jiwane mula banjur ora wigih ngadepi godha ora samar marang kadigdayan apa wae merga rasane mung tansah padhang lan tentrem. Premban
Nini Dewi Sukesi. Dina iki wis keturutan kang dadi panyuwunmu. Mula dina iki daya tak boyong kundur marang negara Lokapala lan bakal tak dhawuhake lawan putraku Kaki Danawati. Panembahan kaparenga kula matur nalika semanten kula sampun prasektya ingkang badhe kula ladosi ingkang wenang Jatukrama kaliyan kula inggih menika priya ingkang saged medharake Aji Sastra Jendra. Mongko ingkang saged medharaken nika paduka kula paripeksa suwala kula mboten purun menawi kula badhe dipun dhawuhaken kaliyan ingkang putra pun Danapati. Rehning ingkang saged medharaken paduka paripeksa kula pasahaken jiwa raga pejah gesang dumateng panjenengan menawi kula kedah ngladosi ingkang putra Prabu Danapati tegesipun kula lincat saking sumpah kula. Kacarita wis datan bisa suwala. Begawan Wisrawa dupi grumbel tetangisan klan Dewi Sukesi. Rinaos tetela leres menapa ingkang dados prasetyanipun Dewi Sukesi. Inggih menika ingkang saged medharake Aji Sastra Jendra Hayurenrat pangruwating Diyu Hamung sang Begawan Wisrawa. Paripeksa duwa Dewi Sukesi menawi kadhawuhaken kelawan Sang Prabu Danawati. Dangu denira tawang tangis sarta hangubel kelawan Begawan Wisrawa. Linglung wis dangu datan cecaketan kalian wanita. Dupi mulat kelawan kasulistyaning Dewi Sukesi bebasan koyok katetangi jroning penggalih Sang Begawan Wisrawa. Sigra Sang Dewi kapondhong manjing jroning tilamarum. Wong ayu manjing jroning tilamarum. Preagung kekalih nenggih kusumaning Ayu Dewi Sukesi pinangka kalian Sang Begawan Wisrawa. Candrane payah bremara bremari, bremara kumbang lanang bremari kumbang wadon. Bebasan sedalu datan bisa nendra dento andon rinonsih kelawan Sang Dewi Sukesi ibarat mangyayah bremara kang ngisep sarining sekar. Eling-eling sekar kang masih muda prasasat den isep kang sitatis. Konang madu kang wonten jroning sekar nganti sope Purwadaksina. Ing sepi marganing lali lamun dewasaning hari gumantosing candra. Pangandikipun carita Dewi Sukesi kawengku dening Sang Begawan Wisrawa. Sang Begawan Wisrawa lali anak awit saking semsemipun kalian Dewi Sukesi. Kocap kacarita Sang Dewi Sukesi nganti gerbini
Yai Guh Karna. Piye Kakang Gomuka? Kowe krungu kabar apa ora? Aku ora krungu kabar apa-apa. Wah, kowe iki kepiye sing pikir ki apa jane kowe? Kabar gawat apa ya, Kang? Aku krungu kabar iki nyata tenan. Layak to sang kaki panemban ora kondur paribasan awak dhewe ngenteni nganti jeleh kabare piye perang iki menang apa kalah. Jarene Akanda Jambu Mangli wis tumekaning pati ning medharaken Aji Sastra Jendra iki kepiye mau jane iki? Tegese iso nglageni apa ora? Lah krungumu mau kepiye, Kang? Malah aku krungu kabar mengkene. Aji Sastra Jendra wis pinedharake sakwise mengkono. Dewi Sukesi malah dadi garwane Sang Aji Panemban Begawan Wisrawa. Ah, yang bener aja. Karepmu piye kandhane kok malah yang bener ya. Ora. Nanging diwengko Sang Aji Panemban Begawan Wisrawa kuwi maksude dadi garwane. Waduh lah terus iki piye Kang? Awak dhewe saiki kudu kepiye Kakang? Yai, ayo padha bali menyang negara Lokapala, matur apa anane wae marang Sinuwun Prabu Danapati. Ora usah ana sing ditutup-tutupi. Mbuh dadine mengko iki kepiye? Ayo Kang bali, yo. Kang Sowan Sinuwun. Loh, iki ora pangling Goh Muka Rogoh Karna. Inggih sinuwun, kula ingkang sowan sinuwun, kula ingkang sowan sinuwun. Piye kabare nalika semana nganti cumengklungen paribasan kaya ngenteni kumambange watu item lan kreme Palwa Gabus kabare Kanjeng Rama kepriye? Inggih berkah pangestunipun Paduka ingkang sinuwun sarta pinaringan berkahipun Gusti ingkang Rama saged ungguling yuda. Loh, bisa menang tanding karo Jambu Mangli. Inggih. Banjur
perkara ngelmu sastra Jendra Hayuningrat ki kepiye? Aduh, sinuwun. Nyatanipun Kang Rama inggih saged medharake aji sastra Jendra Hayuningrat pangruwating diyu. Sampun kaleksanan menika sinuwun. Loh, lah kok Ratu Muli kondur yang negara Kapala? Waduh, dos pundi nggih? Nggih, anak Prabu. Anu, Kang Rama duh piye Kiai? Wis ngomong wae, Kang. Ora usah dadak pekewuh. Ora usah wedi kepiye-piye jlentrehno wae. Diblakake wae gek ndang rampung. Aja mulek kok entut. Cangkemmu kuwi. Kene arep ngomong angel rak jamak entut. Anu ngger. Pun Rama mboten kondur-kondur. Dinten menika malah menika sampun garwa Dewi Sukesi lan Gerbini. Oh. Waduh. Ah. Waduh, Donowati. Kok geton temen uripmu? Memerang jagat ing ngatasé ratu arep krama wae nganti mrucut. Sarta wirang Ibu Surageng jagat Prabu Donowati sing bakal krama malah kalah karo bapake. Kok koyo mengkene lakon sing kudu ndak sandang. Panendra. Wonten trimbalan Kang Dawuh Sinun. Ketapno Pradya Bala. Sakala Kapala tak sasae tak lebure negara Ngalengka. Parat. Waduh, piye? Oh.
Hati-hati. Cobaran. Ya. Os. Oh. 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 Waduh. Oh. Ah. Oh. Wah. Hei, wis rawa. Kowe wong ngalengko aja ngalang-alangi kowe. Aja ngalang-alangi anggonku ngadhep karo pendhita sing keparat. Pendhita kang wis minger kiblate. Jareng ngaku nek pendhita utama ning nyatane ndi? Pendhita kembang. Samboja, jaba putih jero ning kuning. Lahir batine ora cunduk karo klambine. Begawan Srawa. Yen kowe wani margake petukno anakmu lanang Danawati. Maju bakal pateni kowe. Danawati ora wedi dosane. Tak sanggane dhewe amarga aku wani marang bapakku. Begawan Srawa. Kowe aja jirik getih wedi mati kowe.
kowe bisa mateni Jambu Mangli. Ayo, patenono Ratu Lokopol Prabu Danawati. Iki ora perkara babakan wanudya utawa katresnan nanging iki image. Harga diri. Ayo, matua petokno anakmu lanang iki. Anakku ngger, anakku. Lereno sawetara Yengger Danawati. Pun bapa wis nglenggana marang rahing kaluputaning pun bapa Yengger. Aku wis yoga nampa Pidanapati. Aja nganti kesuwen Yengger Danawati. Bapakmu sing luput, aku sing kleru. Enggal tamakno pusakamu Yengger. Oh, waduh, Kanjeng Rama. Oh. Waduh, Kanjeng Rama, kula aturi mejahi mawon keng putra pun Danawati. Kula sampun lingsem nyumuruping saradeng surya ing atasing kula jejering Nalendra putranipun pendhita ingkang ing atase badhe palakrama kemawon parikedah. Kula nangis dateng tiyang sepuh. Mboten saged ngrampungi piyambak kawis tingal menawi kula menika tiyang ingkang cubluk kirang pangertosan. Duh Rama, inggih samangke kula rumaos, kula mawas diri bilih Sukesi menika mboten pantes sesandingan kelawan kula. Inggih menawi Sukesi menika pantosipun winengku pandhita ingkang wicaksana kados paduka Kanjeng Rama. Kula sampun rimah, kula sampun ikhlas, kula lila. Kula balekaken negari Lokapala kalih panjenengan. Negari Lokapala kula wangsulaken dumateng panjenengan Kanjeng Rama. Paduka Kanjeng Rama ingkang jumeneng Nalendra kula aturi mboyong garwa Dewi Sukesi.
kula nrimah badhe kesah sapuruk-puruk dadi mbambung kula. Ningali lelampahan kula ingkang kados mekaten, kula badhe kesah saking nagari Lokapala. Lan kula wangsulaken nagari kalian panjenengan. Kula badhe walaka, kula badhe kondur, monggo jenengan Bali Rama, kula aturi ngayomi nagari Lokapala. Sampun boten pantes dipun sembah kalian para kawula kula niki, kawula nagari Lokapala. Duh, putraku, ngger wong bagus anakku wong Sigit Danawati. Ya nadyanto aturmu lan ucapmu alus nanging bebasan kaya ngrucit rasaku Danawati. Dina iki pun bapa ingkang ngaloki luput sarta ora ana paukuman kang pantes kajaba nglilani patiku Danawati. Boten Rama, kula mawon ingkang memirang jagat, kula ratu kang kirang pangertosan, kirang tarak brata Rama. Orang ngger Lestari ya kulup Danawati, kowe jemeneng ratu ora ing negara Lokapala. Dina iki pun bapa ingkang kudu bali marang ngersaning Gusti kang akarya jagat. Sira tak paringi kasekten nipun Rama kang aran Aji Rawa Rontek. Manglunga janggamu tak petik karena mungger. Kacarita Begawan Wisrawa sigra hamethik karnanira Sang Prabu Danawati ingkang putra sarwi matak Aji Rawa Rontek, daya panguasane Aji Rawa Rontek sami kaliyan Aji Pancasanya. Nadyanto tumekaning pati nanging yen to durung tumeka kala mangsane kasiliring samirana bisa waluya temah jati. Tumumpang bumi kasiram toya saged waluya lan urip nadyanto kuwi dudu urip wijang pamedhare pirapurna. Wejangipun Sang Wisrawa Pejang Aji Rawa Rontek sami sakala Begawan Wisrawa ngeblas les tanpa pamit kagiat Sang Prabu Danawati. Loh, Rawa, Kanjeng Rawa.
sigra ngenengaken cipta sedakep salupu tunggal sulukun nutupi babakan hawa sanga 11 buntu kalingga bawana nengging cipta lenging karsa nenuwun purbaning kawasa kalamonta mangke sang begawan Wisrawa sampun lila legawa lair tulising batin nilakaken madya padha minangka panebusing dosa manjing jroning patunon manjing jroning geni ingkang murep manghalat-halat Kanjeng Rama. Oh. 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 Duh, Kanjeng Rama. Panjenenganipun kados pundi? Kok malah nilaraken dhateng putra Pandanapati. Duh, Kanjeng Rama. Kula sampun pasrah, kula ingkang lila malah panjenengan pejah. Panjenengan pujah ninggalaken marang Danapati. Duh, Kanjeng Rama.